pegangan manusia hidup itu tidak lepas dari 7T. 7T. Ye. Apakah itu Mas Klitik? T yang pertama itu adalah tujuan. Manusia kalau sudah menjadi suami istri harus punya tujuan. Kalau manusia tidak punya tujuan, bagikan layang-layang yang putus dari benangnya. Ini. T yang pertama. Iki. T yang kedua teken. Menungso kudu duwe teken, mergo tekene menungso kuwi dudu sikil, nanging iman lan takwane. Kolbiahnya. Itu tujuan teken tekun. Temen terampil takwa njur tekan ya. Insyaallah tekun teken temen terampil takwa, insyaallah semuanya bakal tekan. Amin. Ini 7T, Pak. Nggih. Lek 7T ra cukup, Kalau 7T enggak nyampe ya diganti. apa tambah apa? T8. Apa kuwi? Terima takdir. Manusia kalau sudah dikodratkan, ditakdirkan, umpama enek ngene ya ngene, enek ngono ya kudu trima takdir. Lek sik kurang pasrah. Sik kurang trimo. T8 iki Iya no, sik kurang trimo. ya T9. Apa kuwi? Tele-tele. Lah wong wis eneke 1000 arepe ngrayah sing 50.000 ki lak Sing ya. apik tambahno T10. Apa, Mas? Telek. Dilaten kuwi kok iso. Wong kok omong. Ning kula kalih panjenengan dadi piyai Jawi nggih, Mas. Nggih, Bos. Menika sangat bersyukur mergo kalian para leluhur menika dipun tilari adat budaya yang luar biasa. Niki. Sakniki temu manten ngoten kemawon nuwun sewu perlambange sangat luar Loh, biasa. nggih. Enten adat mijii, Leres. enten sungkeman. Lih. Lah ngoten niku lak nggih Niku- menika mujudaken pertanda ingkang luhur Lho nggih sae. no, Bos. Niku pun merdine lho, Bos. Wedine pripun? Lho nggih no. Mula lak ora ngertine adat sungkeman. Sing pripun niku? Kuwi lak delok piyayine. Mari aku rabi. Ana sing ngerti lan ana sing ora ngerti. Iya. Lah ben ampriye ngerti adat temu manten sungkeman kepiye? Jajal kowe karo sapa? Tak contoni ben ngerti. Mari rabiku dimbiyen digrebek lho, Bos. Iya. Reruncening temu manten nggon adicara sesungkeman ki ana Oke, pakeme dhewe. Iya. Ngono Kuwi lho. kabeh perlambang Ya. piwulang Nah, kautaman. pomo sampean kok kono. Sampean kok kono. Dadi manten sapa ki? Mas Kluthuk. Nggih. Terus mantene sampean golek sapa sing ngambungi awakmu sapa mau? Sing ngambungi mau. Oh, mbok liyane aja, Oh, Cok. lah liyane ya. Winden siji cilik. Anu nong kono nong, kene nong. Eh? Kene kono kae, winong, jajal. Pancen diarep-arep kluthuk ya iki kok. Nah, Iya. Ngono. Pas ayo nyapa streaming bojoku ndelok lho. Alah ora. Jare ra tau Oh, omong-omongan. kata omongan sik Nah, mari. iya ngono. Jale kono nyedak mikmu ndi to, Nduk Cayu? Aku Mikmu lero. mana, coba. Ayu ini mulai bojoku gak tekek aku iki aku. Kowe ra rena-rena lho, aja sia-sia ngawur wae. Cak kok ayu niku. Ora ayu ya matamu PC kuwi kok. Ndi didandani ayu ngono ki ya Sing ben disengkemi bisa- bapake tok apa enek mboke? Kula goleke pasangan ning aja tenanan. Iya. Kita-tokan hae. Oh iya. Tahu tenanan ora mulih kok malan. Iya. Bablas ini. Sprene kaya. Anu Makasih. Ya kene Ayo jajal. kene, yo. Sampean Dik. Bir kene bir. Ayo. Weh, dadak ki lengo wangi barang kene jajal. Bojoku lenga wangi swaleh. Saiki mu angger ngalor ngidul ya semprotane anu, oli samping. Panjen yo anakmu modele kaya gemuk kok iso. Iringane apa? Ngeten-ngeten Cinandra. Nyuwun sayeni para tamu kang den kinurmatan. Kene, Mas. Kene ya. Ing samangke kabedol pinanganten kekalih saking Ayu ne rame. dalem agung penyanipun Bapa Jupri kairingi unggalipun kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Nah. Terus sampean kene. Oh iya. Ayu. Sampun kawis tinggal saking ketebian lumampahipun pinanganten kekalih. Balirap Kacinandra saking ketebian. Tindak sak pecak jumangking sukunut kedeping netra. Ing samangke pinanganten kekalih dampyak kaboyong wonten ing sak andhapipun Kanjeng Rama. Manten. Manten iku lho gandengen. Lho. Sing halus to. Ampun, digandeng sing mesra, gandeng. Nah, kowe iki ditemokne. Kok angel beto gandeng ngono kok angel. Gandeng manten ki ngene lho. Nah, terus mlaku, gagah. Tangane. Tanganmu kuwi gandeng iso tak tuwapu iki tenan kowe iso. Kok mbok kempet ngene iki lho. Kowe iki nyandingo jejer ngene lho kok iso. Kencing. Gandeng kok salah. Nesu. Rambut-rambutnya ora paten.
Ayo sing apik mantene sing apik, ayo sing mesra. Ya. Nggih. Pinanganten kekalih. Sing gagah. Dadane dibuka. Nah. Sikile rada gagah. Nah, mlaku alon-alon tuku. Rada mendak. Mendake medun, mendak. Mendak siji. Ah mendak loro, nyewu, ndang wis. Wis dikicing murung. Ing samangke kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Iya piye to? Manten iki gandeng. Oke iki. Lumangkaing adicara sesungkeman yang kowe to le akeh wong lho kok iso. Ora kuat ya, Pak. Yo ngono kuwi ndelok tamune rung mulih ndak mbok ambungi. Kowe taruh rawang ngambungi tangane. Tamune rung mulih kok mbok ambungi. Iki sindenku sing daku aja ngambungi tangane. Ngampung stambung tanganku dhewe. Teh guyu kuwekel ya seneng kan. Pengen. Ing samangke Kajinandra saking ketebian temanten putri Pindha widodari tumurun saking kayangan. Cumlorotipun temanten kakus kadherekaken Kakung. Temanten jumbleng. Cumlorote temanten kakung kagandeng kalian pinanganten lho kuwi nyapa to, Nduk? Mboke kumat, mboke. Leben orong-orong to? Jarike bedah. Waduh, layakno ning kono krumak krek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sakandhapipun Kanjeng Rama. Tumapaing adicara sesungkeman pinanganten kekalih nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Mangga Kanjeng. Titi wanci hanggenya adicara sesungkeman sampun saged kawiwitan ing samangke temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Sik metu neh. Nyuwun idi pangestu lon-lonan pangucapipun dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada ndangak aja rene terus. Ndangake lho. Nah, Rama iki nyawang rene aja. Iki dudu Rama, iki Romli. Rama, wah. Lah kan sungkem kan. Ya sungkeme ndangak Rama ngono. Oh, nggih. Iki sinyale dina iki apik-apike lho. Rama, Ana apa, Dik? Kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Kula badhe bebrayan kalian Mas Kluthuk. Mugi-mugi saged dados manten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun pangestunipun panjenengan Rama. Iya Nduk ndak pangestoni. Ndak pangestoni muga-muga anggonmu bebrayan bangun bale wisma andum katresnan. Muga-muga ora ana rubeta sawiji apa wae ya Nduk. Muga-muga donga lan pangestuku bisa kanggo gegemamu anggonmu omah-omah ya Nduk Cahayu ya. Nggih, matur nuwun pangestunipun Rama. Iya ndak pangestoni bocah ayu ya. Ing samangke sampun titipurna, temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Jangkrik presker iki. Ora kanjeng. Presker lho bos iki. Tumapaking lukar gumantos. Temanten kakung nyudi di pangestu. Presker wukerem. Nyuwun di pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Tak juatos iki kok. Nek kono ae. Nyapa to? Lah kok ibu arep mbok hula-hop. Karo ibuke dhewe lho. Ibuke dhewe gak boleh, harus di situ. Wah. Sampun kawiwitan temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu, Iya, Le. Bu, Iya, Le. Bu. Apa? Mik, Bu. Jaluk pangestu. Nyuwun pangestu kok mimik piye. Nyuwun pangestu. Kowe nyuwun mit nek bocah cilik kae mimi iso cerip-cerip ngono. Contong ngono lak suwap ngono ya. Oh.
Nyun donga pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Diajeng Winong awet nggih, Bu. Iya le tak pangestoni. Mugi-mugi padang wedalane jembara kubure ya le. Innalillahi. Maksude bumu kuwi padang rezekimu, Nggih, nggih. jembar panggonan Nggih. gaweanmu. Sembah nuwun, Bu. Nggih, Bu. Muga-muga Nggih. wala-wala kuwata ya le. Ora ana beda apa-apa. Ibu mung bisa dengarke kowe le. Muga-muga wala-wala kuwata. Mergo wong urip kuwi kudu wala-wala kuwata. Yen wong urip kuwi iso wala-wala kuwata, Kabeh rumah tangga terus wala-wala kuwato. Sampun paripurna gilir gumantos temanten putri Lukar gumantos wonten sak ngajengipun Kanjeng Ibu. Hei, ijo. ijon gon iki lho. Jalan. Beh, lagi kapan? Oh iya iya. Lho kok Kumplit dhisik no, Kopi sungkem kita ning bapak pemanten, esik no. no. Kadung jamu. ing samangke tumapahe ngadicara sampun. Nganggur. Wis kandel. Tumapahe ngadicara. Sampun anggenyo temanten kakung nyuwun dipangestu temanten Kanjeng Rama. Lan ugi Kanjeng Ibu paring wedhar sabda dumateng putra pinanganten putri. Yo. Dek. Nggih Kanjeng Ibu. Wala-wala kuwato. Ora, tenanan iki. Tak pangestoni anggonmu bebrayan karo Mas Kutuk ya, Nduk. Muga-muga dadi ya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah ya, Nduk. Sampun sah anggenipun paring pedhar sabda lajeng temanten kakung nyuwun dipangestu temanten Kanjeng Rama. Wedal sampun kawiwitan. Nangis anakmu nangis. Renyuh ki apik kuwi. Sabar ya Le, Salingan sabar. dosa-dosane iki. Sabar. Kowe aja nangis, aja maju rene. Kowe aja nangis dina iki tiba Respati manis, tiba bagya mulyamu anggonmu dedaupan. Yen nganti kowe nangis bapak trenyuh, nalika semana kowe ndak dauke, ndak temokke kaya-kaya bombong penggaling Rama ya Le. Aja nangis. Kowe anakku sing ndak tresnani man, preman. Yen kowe nangis bapak kaya kedutut. Rasaku ibumu yo melu nelongso, kabeh keluargamu melu nelongso. Man, Firman. Tresnane Aja Pak. nangis. Aku tresno lahir batin Le. Kowe aja nangis yo Le. Mabok kokop. Gedhi no. Yo ndang ngomong. Salajengipun temanten kakung matur dumateng ramanipun. Bapak. Bapak. Aduh to Le. Bapak. Kleru Le. Pak. Kleru Le. Kagungane papa mbok gigit. Wah, bocah etan. Nyun donga pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan awet nggih, Pak. Iya iya Le, tak pangestoni Le. Rame. Muga-muga kowe iso dadi sing mbanggake keluarga ya Le. Nggih, Pak. Aja gawe Boten. ilone bocah. Boten, Pak. Yen menawa kowe ati lara atine bojomu Le. Aja kowe tunggu kono ya Le. Tresnanono. Bojomu openono. Tresnanono. Aja mbok sia-sia. Bapak melu gelo. Kuwi anake wong. Kudu mbok tresnani. Mantene anarkis iki. Pak polisi. Apa enek iso Kok anake mbok komplang kamplengi gendeng ya. Lah apa enek para tua mbok tatapi cagaki. Ora iblis yo enek kowe. Bangsane. Ayo, do buyar rene. Manten yo padha ae yo. Wah, watos e. Watang iki rane jasa harja lho iki. iya. Iso gawe ngene barang. Jajeng minong kene. Sisan nembang sisan ayo. Nalika kowe andum katresnan tembangmu ya kudu gawe katresnan. Nggih, Pak. Lah. Ayo, jajah. Oh, iya no.